nggih sok ngalor to. Iya. Pertanyaanmu lho. Duk. Dalem. Sip, stop. Mi. Dalem. Lek perkara ngalor ki aja nakoni bapakmu. Saben dina. Ngalor teng pundi maksudnya Bu? Nek ngerti to. Asu-asu. Kok gapura regel kae. Aku lek mlebu malah ya ngalor kae. Lah nggih. Lah iya, ngalor. Dewe ya Allah. Bengi iki sampean spesial lho. Ngapa? Bajumu itu tak kasih matching sama sinden. Oranya. Oh iya. Kowe ngerti lek seneng aku lek bal-balan londo. Ayo pancen ngene iki. Vitamin C. Ayo ngono kuwi. Ya. Lah, saiki ngaturna panglipur marang sagung para warga masyarakat, nggih tombo sayah mligine para panitia sing cancut gumregut kaya ngono kuwi gotong royong sing nyatane becike kaya mengkono. Ayo. Nggih. Nembang napa Bu Kesi? Slendro menyuro Mas Daryanto. Iya. Ora lestari. Kula kelingan menyuruh napa niku? tembange Mbah Kakung Sukron Suwondo niki lho. Napa niku? Sang Dyah Ayu Rayung Wulan. Oh, alah. Ning anggo nyuwun iki mergo ana sing ngersakake tembang iki awake dhewe engko fragmen ngono kae lho. Wah, aja aku wis tuwek aja aneh-aneh ngono. Lho, tua itu bukan itu cuma masalah usia. Tua itu masalahnya bukan sekedar usia, tapi hati. Lek fragmen iki lek karo bojone dhewe iki kurang greget lho Bu Kesi. Maksudnya piye? Nggih. Kersamu piye? Sampean njaluk piye? Lek karo bojone ora greget, sing greget karo sapa? Karo wong liya saya ora greget meneh ora. Greget kuwi ngadep kelir terus nyawang debok ngene lho, rumasaku wis greget luar biasa. Wani ya kondo lek karo wong liya saya greget. Hah, ngene lho. Apa? Ngono, tangkis. Lah iya. Lah iya nggih. Napa tembange? Dalang sapanya ana? Nggih. Ah iya nggih. Monggo diaturake marang sagung para lenggah karo menikmati hidangan ala kadarnya. Wah iya, bener. Monggo Bu Kesi sinom. Sang Dyah Ayu Rayung Wulan. Bapak-bapak, ibu-ibu sing rumiyin nate nglaras wontenipun Bu Kesi menika sakmenika sampun kagungan putra sekawan. Pripun Pak Bu? Swantene tasik sae napa won? Alhamdulillah, isih apik, isih ungkul temenanan. Heeh. Monggo dhewe wis manak ping 4 lho. Ha iya. Parantene isih apik kaya ngono. Wah, kopen kok nduk, kopen. Ya. Lah engko lek ora sae engko tekan ngomah engko terus mbok ijolke. Terus engko lek aku tambah lemu ngono jare sampeyan ki tau ngendikan to. Bu, anggere teng dalan iki enten cerita lucu Bapak Ibu. Kula niku anggere teng dalan kalih bojo kula misale malam-malam makan malam ngeten to. Kula kalih dhek mbak pedah motor. Enek wong wedok karo wong lanang suami istri apa pacare lah. Enek wong wedok lowemu gedhi ngoten. Terus bojo kula nyenggol kula mak dewok ngoten. Nyapa Pak? Bu sawangan iki, Pak sawangan. Lemu banget. Awas lho sampe lek lemes kaya aku tak glundungke lho. Ngoten niku, Pak. Iku jenenge kan ya biyen ketok apa saiki ketok apa. Loh, itu kan memberi motivasi kagem panjenengan supaya aja lemu-lemu njaga karo awake. Mergo sing jenenge piyai lemu ki rata-rata ora kabeh lho. Rata-rata mesti cedhak karo bangsane penyakit. Aku lak pengen jenengan sehat walafiat, mula awake aja lemu-lemu ngono kuwi. Terus ya aku wis duwe rumus kok Bu Kesi wis diparingi karo para kiai alim ulama. Engko pamane kok kowe Pak Cahyo metu saka ngomah njur ketemu karo piyai wadon sing cantik, sing ayu, sing resik, sing mulus. Aja kok pandeng suwe-suwe ndang ndingkluk istighfar bar kuwi ndang sawangen bojomu karo sakjroning batin, isih ayu bojoku. Ngono kuwi. Tenan kuwi, tenan. Wingi iki aku neng Plaza Palur ki ndelalah enek wong wedok iki jan kaya Cina rambuté abang, wayu resik lho. Ha iya. Aku nyawang langsung dingkluk terus mulih langsung bojoku tak sawang. Ayu ndi? Kok ayu Cinane mau sih. Jahat. Laire ayu Cinane ning batine tetep ayu Bu Kesi mergo kuwi mutiara lho. Ha iya.
Amin ya rabbal alamin. Muga-muga ya Pak. Ning ngene lho Pak, sing dadi kekhawatiran atiku ngene iki. Apa? Dadi seniman dalang kuwi biasane godane cobane niku abot Bapak. Ayu-ayu kaya ngene iki, saya lek ben-bengi tanggapan. Ya, niku godane telung perkara, harta, tahta kuwi lek dalang wis kelewat. Ning goda wanita kuwi sing paling abot. Ning sampean aja kuwatir, aja sumelang, aja cemburu. Awake dhewe omah-omah lak wis 15 tahun punjul to. Iya. Anake ya wis 4. Tur elek-elek kula niki nggih putrane Pak Haji Sukron Suwondo kae ya dalang ya mubalek, ya to. Tur nyawang polahku saben dina, karakterku saben dina mestine sampeyan wis apal banget. Buktine kapan aku jaraki wong wedok liya yen nang sampeyan, ra tau buke. Piye? Baleni nembang-nembang ya. Baleni sik pisan kas baleni. Tenan? Ora bakal aku njaraki karo wong wedok liya, ngono. Titik mandeg teko kono. Oh, aku mau kok krungu lek enek sampean. Oh. Ayo nembang. Dar. Ting ting. Wes. Kepadan rasa iki tegese ora cocok karo rasane utawa ora cocok karo atine. Oh iya. Jaya Jayasari sapa, Mak? Jayasari ki putrane Adipati Carangsoka. Ya pancen wong sugih, kuwi anake wong Adipati. Iya, ning yen cara wayang kaya Lesmana Mandra Kumara ngono kae. Mula rayung lan janjane ora gelem, ora kepadan ning rasa. Iya. Lajeng, Bu. Gumelar budaya agung napa niku Bu Kesi? Kagunan ringgit purwa. Allah nyapa lho dadak aneh-aneh. Nyapa lho, los ngono lho sayang. Wis tak sesuk tak paringi. Loh, aku mau diam-diam buka WhatsApp iki kok aneh ya. Iki kok aku matur karo sampean iki ngene lho. Pak, iki ibu calon bupati wis rawuh. Terus tak buka seperempat jam kemudian kok jawabannya kok enake bibir merah terus tanda cium terus besok yo. Apakah itu artinya? Oh, salah kirim aku berarti iki. Karo sapa yo? Sik. Nek gak percaya salah kirim, ayo tak buktikan. Streaming lihat. Ora yo nggih sampean kok yo. Iki untukku iki spesial. Loh, karena begini Pak Cahyo. Sampean mirengke. Pripun? Aku ki enggak pernah loh jadi istrimu itu dapat SMS semesra dan seindah ini kecuali malam ini. Jadi bengi iki aku salting mbok WhatsApp koyo ngono ki. Aku iki lak wong katrok asine. Dadi ki rapati ngerti ki bangsane apa ke jenenge? Gambar-gambare apa meneh? Emoticon. Magicom kuwi lho ora ngerti. Ah tak 00 biasane kok kirim ning sapa-sapa ya ngono kuwi. Ah, bahaya lek ngono ki. Delok Birgita karo Winang tak cek coba. Engko ge padha.
Ora enak aku ora ndi nomere cah loro kuwi kok. Ya udah, ya udah. Ah iya. Oke, terima kasih. Nggih. Caping gunung, Nduk. Caping gunung. Eling jamane berjuang sing nembang sapa? Nyuwun pambiyantu karo Genduk Umi Hafifah bareng karo sejoline ya kuwi Mbak Lintang Pambayun. Wah iya loro. Suwi ra metu tukung-tukung. Ayo. Monggo Lur, tukung-tukung. Yuk. Dedeke ya padha, pakulitane ya mirip. Ayo. Suarane ya imbang. Pancen luar biasa iki nggih. Ning welingku lek dadi kanca ya aja terlalu akrab lho sampean karo sapa jenenge kuwi? Mbak Lintang aja terlalu akrab. Biasane lek akrab lek ora pinter. Ngoten niku. Oh, ngoten niku nggih, Pak. Apa neh wong wedok lek gampang to, ketoke sak rombongan ngene medhine aku ora seneng karo kae. Iya ora seneng. Ayune ra wedoke gampang ngono kuwi. Nggih. Lek wong lanang kan ora masalah mangan barang kuwi jejeli rokok aman wisane ngono kuwi. Lek Piyai Putri ngono kuwi mula kudu hati-hati ya. Hati-hati ya, Nduk ya. Ya. Iki ngaturake ya kuwi caping gunung. Dibawani dhisik engko pas nggen parikan kabeh sinden parikan ngrenggo utawa ndongake warga masyarakat ing Temon Puh Gogor. Wah iya. Tarik wiwit saka Umi Hafifah rumiyin. Monggo. Kenjelenge Mas. Luar biasa elok ya. Oper Mbak Lintang Pambayun yuk. Kabeh to elok kabeh wong sinden sak dret kirene sing guwak lho Mak. Malah wingi aku karo Mbah No Kulit Magetan iki didhawuhi jenengan niku kehebatane sindene saged rapi-rapi padahal. Ayo. Sakira wedi diparingi hadiah kae. Iya, kaya ngono. Kembali ke Mbak Umi. Ya. Ya, Nduk. Kompak, ayo. Dasare ya bar petang bengi, sesuk prei. Wah. Kowe enak ya, Nduk. Ayo, wah dan besok mari kita. Ayo. Mari napa, Pak? Ya istirahat no. Istirahat dandane awake jamone vitamin ngono. 4 sehat 5 sempurna ngono. Apa niku artine? Lho, kuwi lak makanan to, Nduk. Nasi apa bar kuwi, lauk pauk, buah-buahan, sayuran karo kelima minum susu. Kuwi vitamin kuwi. Ayo. Lah iya. Ya. Kuwi alang endi kuwi, Om? Alang endi kuwi? Alang kula. Alang kula. Allah kuwi ora alang, Allah. Nggih, maklum to, Pak. Kula bajutan 4 hari. Waduh. Nek siang kula kuliah lho, Pak. Ning mau dereng leren lho, Oh, wis dimaklumi. Lah rumangsane sing do nabuh ki nganggur apa piye lek awan? Tapi kan nek siang mesti nganggur, mesti bobok sampean. Oh, piye kabeh tertib nek dadi guru.
Aku ya langsung masuk lho aku mau. Lah mobilnya jenengan mboten enten mau tapi. Lah aku ngegrab kok mau. Balik nih sing bener ayo. Panas udan. Mulai dari Mbak Lia Sundari, ya Mbak. Menyang kebon. Kebon. Lo. Golek jamur. Menyang kebon golek jamur. Warga temon. Mugi tambah makmur. Allahumma amin. Bapak-bapak gandeng menika ingkang dipun dongaaken niku panjenengan warga masyarakat ing temon mriki. Mangke diamini gandeng piyai mriki menika piyai budaya, mula ling amini nganggo laras ngangge lagu. Allahumma amin. Kersa nggih Pak nggih? Yang kersa mangke kula dongake tetep panjang yuswa, murah rezeki. Ayo nggih. Jajal sakniki sareng kalih kula. Allahumma amin. 3 4. Allahumma luar biasa. Tepuk tangan untuk Kyai Ketumon luar biasa elok tenan. Iya. Budaya, Mak. Mula ya mben taun wayangan teh. Iya. Selanjutnya yang kedua Mbak Kesi, ayo Mbak Kesi. Ayo Mbak. Nek rasa aneh-aneh. Rasa aneh-aneh biasanya nyelukku rasa mbak-mbek. Oh, ora mbek aku mbak kok ya ora. Biasa wae, Bu, anak wis papat kok. Timbang sampean tak celuk edek lho. Edek, ayo. Bedes edek. Ayo. Ayo Bu, ayo Bu. Tuku beton. Nggo bangun omah. Mugi-mugi warga masyarakat temon gesangipun tansah berkah lan barokah. Bapak. Allah. Oke sih. Angel lho, golek masyarakat sing kompake kaya ngene iki angel. Angel, kula aku seneng banget tanggapan rene, Pak. Sesuk meneh taun ngarep aku lek ditanggap rene meneh tenan. Ngopo? Arep tak jaloke undaan. Malah ora. Boten guyon. Mbak Birgito, ayo Birgito, ayo nggih. Nyebul balon. Wah. Kok sebel ngene biasane. Cilik aku ini gidulanan lho biyen ngene ayo. Nyebul balon. Nyebul balon. Karo turu. Lah kuwi lek nyebul balon karo turu sing mlendung dudu balone ning awakmu malah. Nyebul balon karo turu. Warga temon mugi tansah rahayu. Allahumma amin. Dan elok tenan iki. Ayo Nong, apa kowe Nong? Ayo. Ayo Winong apa iki coba ayo. Kelon. Maksudnya piye maksudnya piye? Bapake ngloni anake ngono apa? Nah, niku. Maksudnya. Bocah marai horor wae. Ayo. Kelon. Heeh. Adem-adem. Cocok. Warga masyarakat temon mugi tansah ayem tentrem. Allahumma amin. Ayem tentrem terus akhirnya kelon. Kelone keri anu sapa jenenge Nong. Keri. Dadi tentrem dhisik bar kuwi lagi iso
kelon karo keluargane sing wong tuwa bapak ngeloni anake utawa ibune ngeloni karo putrine. Ngono ya. Nah, ngono kuwi. Terus ayo tang. Lah kowe marai ya ora ya. Dintup tenan kowe ora. Dintup tawon. Ning nggon triji. Nggon triji terus masyarakat dusun temon. Heeh. Mugi kathah rejeki. Ya. Allahumma amin. Elak kaya anu iki, kaya selawatan malian. Ayo, jos tenan nggih. Ayo Umi terakhir Masih dipethek sik to. Oh iya. Ganti-ganti. Melone ra apa-apa. Lunga mangulon. Lunga mangulon. Neng Kartosura. Mugi-mugi warga temon tansah pinaringan bagya mulya. Allahumma amin. Pinter lho, Umi iki pinter lho. Monggo batangane iki aku dheweke iso mbacutne lho. Ayo. Saiki neh ngulon neng Jakarta. Terus piye, Mugi-mugi sedaya warga temon selalu bahagia. Ya, pinter ta. Ngulon. Isih terus neng Cianjur. Ayo. Mugi-mugi sedaya warga temon pinaringan panjang umur. Amin ya. Ngulon Bali ngetan. Ayo iki. Mugi-mugi sedaya warga temon apa sediane ketekan. Ya. Ngulon. Lho, nah. Heeh. 100 e. 100. 100 aman ya, Bro. 100-nya nya 100-nya. Mboten Pak, guyon teng kulon, Pak. Lah aku ndingin diutang tak sahur to, Om. Sampun. Wis ya. Pun. Sari aku. Ayo, iki tak utangi Umi ayo. Ayo. Yo. Kulon. Wis Bang ngulon terus ae. Kapan ngalore ngulon terus ya. Ayo. Sampeyan gesok ngalor to? Iya. Pertanyaanmu lho. Duk. Dalem. Stop. Umi. Dalem. Lek perkara ngalor iki aja nakoni bapakmu. Saben dina. Ngalor teng pundi maksudnya, Bu? Ora ngerti to. Asu-asu. Kok gapura regel kae. Aku lek mlebu malah ya ngalor kae. Lah nggih. Lah iya ngalor. Ayo. Berarti kan jenengan sik kulino ngalor. Ngalor. Tur atos kae, mergo aspal kok kae ngono kae. Nggih, margine aspal nggih, Pak. Nek batakone barang. Ayo. Iya. Regole nggih gedhi, Pak. Gede karepmu ora karepmu ora. Awakmu, ayo. Panas udan panas haling-haling caping gunung. Matur sembah nuwun genduk Umi karo genduk Lintang. Ya Mak ya. Iki ana nawala Mak ngondak kesingsa. Nggih. Ingkang sepisan menika kula nyuwun tembang utawi lagu Lali Janjine kalian Balen. Saking Bapak Dr. Kamin SHMH Kajari Cianjur dan juga Ketua Pepadin Jambi. Wah iya. Matur sembah nuwun. Ugi sugeng dalu Pak Dalang saking kula Pandemen Wayang Kulit badhe nyuwun lagu Kitir Sumilir Isih Tresna Lestari Lintang Asmara. Mugi-mugi masyarakat ing Dukuh Temon manggiya rahayu wilujeng. Amin. Isih ana isih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang Cahya Kuntadi. Nyimak saking tlatah Pondok Ungu Permai Bekasi. Wah, iya sembah nuwun Pak Ngadinui. Pak Ngadinu. Ugi wonten malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ki Dalang Cahya Kuntadi kuning. Kagem Pak Karjo wonten ing Ngesong Puh Gogor. Mugi-mugi Pak Dalang sak rombongan pinaringan kesehatan ugi lancar sedayanipun. Amin. Sembah nuwun. Nggih. Isih ana, isih ning kok dibagi, Nduk. Iki terutama sing saka iki, Nduk, saka pepunden kula selaku ketua Pepadi wonten ing Jambi, ngasta dados Kajari Cianjur. Wah iya. Ngersakake mau lali janjine. Lali janjine. Coba kaya apa nyuwun pambiyantu karo Genduk Birgita Ayu tuwin karo Mbak Winong Nawangsih. Wah iya ben diaturake. Kutak tang tak tang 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 berpacu dalam melodi. Birgita dhisik ucapan selamat sukses untuk seluruh warga masyarakat Temon. Ayo Nduk sampean. Nggih, sugeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meskipun ini banyak kursi-kursi yang kosong nggih Pak, tapi penontonnya masih semangat. Nitih saka suwantene iki genah piyai kathah. Nggih to, mboten ngantuk, hebat lho Pak. Biasanipun nek pun medal daharan iki langsung biuk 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 biuk. Wangsul niki tasih ngematke wayanganipun jenengan. Nggih, matur sembah nuwun. Pancen nggih katresnan kok Mbak Birgita ngoten iki katresnan. Wong nyatane lak sing nimbali ya piyai Temon dhewe, sing iuran ya piyai Temon dhewe, sing nanggap ya piyai Temon lek ora dipirsani dhewe njur kepiye. Ayo. Nggih, leres. Nderek dedonga nggih Pak Dalang. Nggih. Mugi-mugi sak bibaripun wayangan warga masyarakat Temon sehat sedaya nggih Pak Bu. Panjang yuswanipun. Panene saya kathah. Mugi-mugi nanggap Pak Yoyok melih. Amin. Alamin nggih. Lek Mbak Winong piye ngaturke apa karo para warga masyarakat? Nggih, nderek dedonga mugi-mugi mugi-mugi sedaya. Aja ngangge anu, ketara lek bingung muni anu ki. Mboten Pak, mboten bingung maksudnya. Nah niku wau leres niku. Niku mau Pak, teruse Pak sing perawan entuk Joko, sing Joko entuk perawan, sing jomblo ndang entuk pacar, sing rondo ndang entuk duda, terus ayem tentrem sedayanipun rezekine kathah lumintu mboten kedah hutang. Amin. Amin ya rabbal alamin. Cepat kuwi jelas akurat. Ayo. Sik nong, kok mengenek kata-katamu rondo kok entuk duda nyapa rondo gak oleh entuk Joko nyapa. Kok sangat? Ya bener to, Pak. Iki sing nganyelke malah Birgita. Ngopo kok bacot-bacot ning ngono kuwi. Nyapa kok malah ketoke sing gak trimo kok malah kowe nyapa. Pak, lah kan yo iso ae to Pak rondo entuk Joko, terus bareno duda entuk perawan kan ya boleh-boleh saja. Iya, contohnya aku ngono to karepmu. Ora Pak, saestu Lambene ngablak tekan dindi. Kowe iki rene sing ngejak aku malah mirang-mirangke aku. Ora Pak, iki setranan nggih Pak. Ora ngono kuwi. Yo nadyan ngono ora perlu dibahas. Cukup mung sing Joko entuk perawan ya to. Terus sing jomblo ndang entuk jodoh, rezekine semakin melimpah ruah. Ngono cukup ngopo ngomongin rondo entuk Joko lho. Ya kan menawane Pak. Marahi sapa kuwi mau? Lah kan marahi sapa ngono kuwi? Ayo. Ampun maaf. Ayo. So ya ora ngerti lho ngene Birgita entuk iya karo Dudono ya ora ngerti ae dhewe. Niku. Ning sugih. Ayo. Contohnya kan enak Pak. Heeh. Gaweane golop to. Ayo. Inisiale. Iya. Nggih intine ndongake karo warga masyarakat Temon ya tetep sehat walafiat, berkah selalu ngono to, Nduk. Nggih, Pak. Amin. Nggih. Iki pamundhute iki Pak Kamin iki ngersakake lali janjine ning bawanana sik, Nduk. Apa ngono, Nduk? Niku sinten, Pak? Pak Kamin niku Kajari Cianjur dan juga ketua Pepadi Jambi. Oh, Jambi. Sampeyan Pak Lurahe mboten enten to, Pak Bu? Nderekake karo Bu Etik mau. Oh, alah. Pak Lurah sak. Lah ngopo goleki Pak Lurah iki? Ya njaluk saweran to, Pak. Kowe iki langsungan modele ora nggih parian apa piye langsung tek mek ngono modele. Lah wong ora ana Pak Lurah ya mosok parian. Sinten Pak Bu sing ajenge damel ning kula parian?
Lah iya ya kudune awakmu sing maringi palikan kok ya. Bawane apa? Bawane. Ayo. Ayo kencana wong loro arep pangkur rinoso boleh, pangkur mocopat boleh. Ayo. Pangkur rinoso kemawon. Ah, karyane sinten niku? Bupatmi, Pak. Suwargi ya. Suwargi. Nggih, ngono. Coba aturno melu nglestarekake ya kuwi karyane Ibu sing sepuh Birgita, ya Bir. Pak, aku ki jek 23 tahun. Lah iya nek dibanding karo Winong lek ya sepuh awakmu to. Ora iya. Pak, bener tuwek aku, Pak. Rina Meneh, Bir. Oper Mbak Winong Nawangse. Oper Birgita. Alhamdulillah Pak, Mas Imam dereng ngantuk niki Pak. Lho panjenengane iki ahli melek kok. Oh, nggih ya, ahli Pak. melek. Oh, kleru aku berarti. Tur lek nek kancane sing ketoke ngantuk digojloki kancane dhewe sing mbilani ngundian. Ayo. Lho pancen kuwi isuk kuwi ning sekolahan nganti sore. Kebangi tanggamu ora ngantuk ora ngono kuwi. Dibelani. Ayo, sesama ngantuk. Oh, dibelani. Sama ngantuk. Paguyuban ayo. Ayo. Yen wis rina enggal ratri kang katulu Winong